Wacana mbubarke detasemen khusus utawa Densus 88 anti teror gawe resah pira-pira masyarakat Yogyakarta sing kagolong aci utawa aku cinta Indonesia. Kanggo nggambarke pentingnya Densus 88, kelompok kuwi gawe teatrikal nglarungke tokoh wayang Buta Cakil. Aksi nglarungke wayang Buta Cakil kuwi dilakoni ing jembatan Gundalayu Codenjetis Yogyakarta. Kemis 14 Oktober 2021. Kawitane anggota aci podo kumpul ing tuku pal putih utawa tuku Jogja kanthi nggawa ageman Jawa. Saterusé para anggota aci podo mlaku tumuju jembatan Gundalayu. Nalika mlaku para anggota aci ana sing nyekel wayang Buta Cakil. Gendera abang putih, lambang Garuda Pancasila nyebar menyan kanthi iringan tetembangan Jawa. Sadurunge proses nglarung, wayang Buta Cakil disuwek dadi pira-pira bagian miturut koordinator aci Kidemang Wang Syafuddin. Aksi nglarung sing dilakoni kuwi dadi wujud dukungan marang Densus 88. Ujare Kidemang, larungan ing acara menika duweni arti simbol mbuwak pikiran angkara murka ngenani wacana bubare Densus 88. Sautara kuwi wayang Buta Cakil dipilih dadi tokoh wayang sing dilarungke mergo ing cerita pewayangan matine kuwi ngadeg gara-gara kena krisi dhewe. Matine Buta Cakil sing kaya ngono dilambangke wong bakal cilaka gara-gara kena omongane dhewe. Kidemang uga negesi Densus 88 kudune ora mung dipertahanke nanging kudu diperkuat mergo teroris ganggu ketentramane rakyat Indonesia. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng.